Yun na lagi luru kembang ay kakak. Aduh ya. Kanggo ngunjungan nih. Aduh nih. Unjungan lagi pada undu-undu. Dagang kembang yuk. Ay kasing jarak tangga sebelah kana sing akeh ya mpu iku. Iki bicar bina, mene pada luru. Tarung kasur yuk. Iya. Luru kembang. Iya bang pengen maya. Makasih kan iku.